kiwang liyan yen si podang andutut ati kepranan ora mendha atiku tansaya datra tak seranani sun pikat pulute benda apa jek enak suaraku temenan meneh aku tak ngamen lho dibacok daramu kon kadek amen nek kurang blonjo ngomong ndoromu piye Ban nggih Gusti sak banjure kowe reng-reng jroning jagatku runtik bungah saitik ya apa matur nuwun suaramu ngono mengandung racun enek swara kok ngandung racun iki piye lho nek suarane enak biasa iki terenyu sing ngrungokaken jatuh ngoten lho ora dadi kaya ngopo nggih najan dikaya ngopo iki kena diarani seniwati nggih lah ingkang mboten kula ngertosi jenengan lho kok mendel lan apa sih Pak Kundet nggih ngertenono wanter dawuh panggedhekening Bapa Guru nggih Mayangkor yen adiku Si Damarmaya nggih temekaning pati kamangka cocok kandhaning bapa garwa prameswari bisa lan orane Bandung kudu bisa nerusake perjuangane kudu bisa nglenggahi dampar Masondanu ing pengging krungu tembang rawat-rawat tembange Mbok Bakul sing jam 4 lagi ning pasar yen Prabu Baka iku sawijine buta lajeng aku kudu ngadepi ning aku kudu oleh palilah saka Bapa Guru ora esuk rasure bebasane dadi sulaming bumi ndak temah mbelani bumi pertiwi pengging ngeten lho Den Ratu Boko menika ratune ratu raseksa mangane mangan wong lah nek sampean dipangan kula melok sinten lah najan raseksa ing alam bebranya ora ana tinane menungso mangan menungso yen raseksa iku wajib disirnakne yen ora disirnakne utawa digawe pati pengging antaraning praja Prabu Baka ora bisa tentrem ngeten lho Den Bandung jenengan wonten mriki niku lak sampun dangu cara tiyang ngaweru utawi ngangsu ilmu ibarat kendi sampun mencep-mencep pancen kaya ngono lah napa jenengan badhe nyambung watang putunge ndereng jenengan kok ngerantos asal palilane Bapa Guru yen to kaya ngono aja ngrusula dening batinmu timbalana bapakku bakal matur mengkaten lah pinarak kula ingkang nimbali Bapak suwe-suwe menika Bapak sampun kula timbali atos-atos Bapak bincing tasih kangge maling kene beton wah Bapak pun kenging katarak lah terus dalane lunyu jamak dina lumrah merga wis tuwa oh ngaten iki apa Bayan Sarmidin lho gak nggih Bapak resi ancene yuswane sampun 300 tahun 300 tahun nggih tiyang sekawan wis menika Bapak piye Den Mas Bandung badhe kuwi canten kali jenengan oh iya ning boten wonten kula ingkang dipun utus nimbali jenengan lah ora wani sing didani sapa nggih gendane niki ngene iku wah apa sik nyathek oh tasih tembus niki tole bocah bagus Bandung punten dalam sewu Bapak kula matur nuwun ngarsa panjenengan dalem matur den samono kula ngugemi dawuh panjenengan dalem napa kula dipun parilahi mandhap saking padepokan tumuju wonten pengging pancen wis titi wanci kowe mudhun saka padepokan
Ngertenono Bandung. Nggih. Wis ana seminggu kempungkur nalika kowe nglakoni teteki. Nggih. Iku sedulurmu Prabu Damarmaya marak sebo tatu arang kerajaan. Mergo perang karo Prabu Duka saiki tumekane pati. Lah mulane kuwi Nger kowe lek arepe mudhun saka Padepokan aja duweni rasa dendam niyatana brasta satru sing gawe leletheking jagat ngono ya. Dawuh panjenengan tansah kula ugemi, Bapak. Ning sadurunge kowe mudhun tak wehi piandel pusaka Kiai Jalak Kipu. Kula tampine, Bapak. Bapak niki kenging diwastani Jalak Sipu. Jalak Kipu. Kipu. Maknanipun terus Manane jalak kuwi kaya dening peksi oceh-ocehane apik. Nek lek ngadepi musuh, musuh iso kipu ateges lumpuh tanpa daya, cilike gedene tumekaning pati. Ngono. Pikir kipu, Jalak Kipu. Aku malah kudu guyu wae. Karo bapak ndedek-ndedek aku kudu guyu. Ya napa ya? Lah pancen umure wis ngene. Bapak, Piye nggih? pangestu panjenengan dalem. Kula badhe jumangkah wonten Ning pengging. tak elingne. Nggih. Yen kowe wis iso mrasta karo Prabu Baka, eling den elingno kowe sing waspada karo sedulure. Baka kuwi wanita sing ayu sulistianing warna, aja nganti kesengsem ngono. Bapak, kula mboten badhe bakal kenging panggoda dening wanita. Yen dereng rampung napa sing dados pakaryan kula. Apik, bagus ya ngono. Nyuwun pamit, Bapak. Iya, Nger, puja-pujiku tansah marang sira. Hati-hati aja kaya bocah cilik. Biyong Ban, Pak Gundan. Pamit to. Soale kuwi sing nyusul. Biyong Ban kanjeng Bapa ing pertapan Telomoyo. Pak Gundat, aja wegah prayitning batinmu. Kowe tak gawe kekantiku minangka abdi kinasihku. Sampun kuwatos. Ayo, derekno bantu. Monggo kula dherekaken. Hati-hati, Nger. Hati-hati. Nyuwun ta pepek Hati-hati ya. Ban. Iki rasa rematik karo jimpeku wis kumat. Ayo aku pijetono, Ban. Rada bening piye kok ngene rada bening kaosmu ban gak linet tok. Ayo. Ndang ya ngono. Ya saiki apa? Ya, ya. Ndang mbah-mbah ngono kok isone. Kok nyanyi kok iku lari Iva. Kate nyanyi. Walah yo. Nyanyi dhisik. Yo sembarang ngono kate nyanyi apa. Lah iki lho, iki adikku.
Walah kate nyanyi ta. Prau layar rak yo iso sih. Ya wis. Ayo ngono. Wong suaramu iku yo penak kok gak gelem. Ayo. Yo karo dipenakno ngono kok. Sebelah kene kono. Oh niki aku lapo? Kula kena nggawa gombal ngene berarti kate umba-umba. Mbak-mbak, jenengmu sapa? Aku to Parmi. Iki stoke. Sapa? Pati ya sedine. Saudara kembar Oh. sak dulur. Sak dulur. Sak dulur. Aku Temunggung Wasa saka Kadipaten Wonosegoro. Heeh. Kok kene lho lapo? Nah, seumpama ngene lho. Temunggung. Yalah. Cek engkres. Sapa jenengmu? Parmi. Parmi. Gak krungu mang wis ditakoni kok. Iya iya. Sijine sapa iku? Maju maju maju. Lho. Jenengmu sapa? Sijine? Partini. Kaya ayu-ayune ngene ya. Ayu wedok. Kira-kira awakmu tak pundhut garwa ngono gelem apa piye? Lancang modele kok lancang. Gorong kenal gorong apa iku yo. Piye tapi kok iso langsung kate ngrabi iku. Aku nguasno sliramu telu iki kesensem. Kudu tak perkosa. Emang kita apa nih tak apaan? Sing tengah maju. Iki bokonge sing saebor. Enak harapane jelas iki. Ini lho. Kok kaya sing prawan gak wani bocah lanang maju. Maju. Jawal-jawil ae. Kok nek wis mulai jawil-jawil. Kok iso? Piro cayu regane cayu? 7,5. 7,5 Temenggung. 7,5. Nah, sampe ngiler aku. Langsung. Nek sore koyo-koyo nyamene didol 7,5. Mumpung dalu esuk. Para isuke wisan iki. 7,5 untung ana sing nawar. 3,5 piye? Ya nambah titik. Iya nek ngono papat. Papat Temenggung. Iya ngono. Harus jual mahal ngono kok iso tambah itu. Kowe njaluk piro? Gak mau. Mbok tuku piro mau? Beh. Kemayu. Iya Ben. Emang gue apa?
kowe ne tak pundhut garwa. Apa? Uripmu bakal enak lan kepenak. Jek bakale kok. Apa? Kondrut-drut. Sin Ya setrumpe ku berarti nyaut ngono lho kok iso rut-rut. ingin ya. Temenggung. Ribut Gusti Patih. Awakmu milih salah siji. Nah, kula ngrek loro karo mawon. Ojo anganga, ojo serakah. Justru patine sing loro. Pos tunggal. Heeh. Nggih manut mawon. Ya. Guru-guru kok kate milih yo nek dhewe iki gelem, lah nek gak gelem. Gelem gak gelem kudu gelem. Perkosa. Ganteng nono arek wedok. Lah tak kaya pedhet kaliren ae. Ojo rame-rame, kowe bakal tak wenehi siji. Apa? Iku bocah wadon. Mbok pikir arek iki hadiah ngono ta? Heeh. Rumangsamu gantengmu gak nyacat. Kon yo ngono. Temenggung. Napa Gusti Patih? Jenengmu sapa? Aku iki wis suwe biasae ngantem wong sak persan telu. Loh. Biasae tapi nek rada metenteng biasae oleh papat. Apa rumahsamu nek wis rolenganmu aku wedi? Alah, ayo. Antemen Gak wedi temen, ora wedi. gak wedi temen. Ora wedi. Rumah sakit kuburan. Gak nyingkir teko kene mat. Wong ya ngono ae lho. Temenggung. Iki. Awas. Patih. Sampeyan apa sih? Sapa awakmu? Aku sing duwe sida lemu. Sida lemu. Wis dipateni sore mangking kulo. Sejo karepmu ngalang-alangi aku? Apa karepmu? Aku gak trimo nek ana nom-noman kaya awakmu ngrudo peksa arek wedok sing kaya ngene. Wani kowe karo aku? Apa mesti tak wedeni wong tunggal sak rombongan ae. Bangsat. Ayo minggir. Apa? Minggir. Aku gelem minggir. Tapi nek awakmu iso ngalahno jagoku. Ayo, celul jagomu. Den, mumpung yamene ana geramian iki. Lah niki dianggit pentol celup mawon. Kisana gemebjar busanamu. Jenengmu sapa medul tekan? Patih Bondo. Bupati Bondo. Oh, manggane pati gak bondo. Saiki bondo. Kang siji. Temunggung kuwasa. Apa? Sejo karepmu ngrudo paripeksa karo bocah-bocah wadon nyang apa? Aku kepengin ngincipi saiki. Anggite jangan asem ngono bae. Wis kadung metenteng. Saka ngendi? Saka Wonosegara. Wonosegara kalebu kerabate Padubaka. Bonder. Ora salah. Yen kena ndak elingno aja mbok bacotake, matura marang ratumu, aku bakal munggah ing Pandhapa bakal agahi patining Prabu Baka. Aku bisa munggah, aku bisa nang Prabu. Yen boyong bocah wadon. Tangeh lamun. Bandung sing dadi pepalang. Oh, dadi awakmu Bandung. Sejo karepmu ngalang-aling aku. Tak nyati takat dadi yen to kowe ra kena ndak eling perlu tak pateni nang papan kene. Temenggung. Malisan. Surai ono leburing papan Cina rek. Cincing-cincing gak wurung keplek. Ya, Tak jebulane, ayo. wani kon. Wani. Apa? Yen to kowe kebak ilmu Japa Mantra ayo tamakno ning Jawarakan. Ya. Kandhani kok. Ayo. Ora apa-apa. Lho, ora apa-apa.
Bandung. Ojo wani karo temenku. Patih sing ngadepi apuram. Patih Bondo. Menungso deking jagat geleh bumi yen ndak tak sirnakno donya gak pakantem. Gelem bali apa ora? Tetep wis tak tekad tak niati. Ayo, soen helmumu nok papan. Ayo. Ojo surak gerangmu. Yo! Biar wong kok ora apa-apa. Bondo lan Wasa. Ngadeka samujajar bebasan sasra yuda sawung tanding. Kuwi bakal tak kabluk nganggo elmu. Ayo yen sanyata kono sekti Mahamara ora tumomo saka aji sasra Birawa saka raganing Bandung. Mati. Gepo iku sing temen. Kok mantem menele gepo. Waduh. Bondo lan Wasa. Karo roan. Kowe lumpur iso mlaku. Kowe njaluk waras apa ora? Bandung, Iya. aku rumangsa kasoran. Aku jaluk waras oleh janji muni, Bandung. Yen kowe welas temah jati kedadian waras apa janjimu karo aku? Apa wae bakal tak turuti, Bandung. Manut. Mula kowe durung titi wancine. Mulya temah jati. Ya! Hai burane, mari diwarasno ngono kok. Ayo. Situ pelek situ piye iki? Lah, iki maneh. Iya. Dumen. Temen ah. Bondo, Ya, Bandung. yen kowe mulya temah jati. Bandung. Aku kepengin nyewaiji karo awak. Kowe nunggal Ning sawiji jiwa marang. ragamu. Kaya Bukan epek-epek tanganmu sing seblak tangan. Aku bakal nyawiji marang awakmu. Bandung. Semono uga aku ngono Bandung. Aku matur suwun anggene kowe mari pitulungan karo aku. Ya, Mula kuwi aku bakal manjing ning tangan kiwa nang Jiwaluga. Bandung. Kowe pancen satriya kang utama. Kowe bisa nyirnakake Bandung. Mula dina iki yen kowe sirnakake bondo kelawan wangsa. Aku nunggal sawiji marang kowe. Terusno perjuangmu Bandung sing mula dina iki bondo kelawan wangsa rangkepen dadi siji. Kowe aja gawe peparan Bandung ning peparan Bandung Bondowoso. Kok wonten kedadosan ingkang ngados-ngados iki. Pak Kundat, Nggih. aku tak nerusno perjuanganku. Mulai dina iki aku nganggo peparab Bandung Bondowoso. Oh, nggih. Mula bocah-bocah kabeh
iriten ing kraton Pengging. Ngoten. Kekno pahargyan dhewe-dhewe. Ngoten lah. Iya. Sampun kuatos kula ingkang entas. Ayo, Nduk, pakaryan. melok kabeh. Ayo, Nduk. Atos-atos Den. Prabu Boko Kraton Wonosegoro. Aja enak gantung sikil, keplok tangan girang gembuyu. Nadah tala mangsa sawijining manungsa. Ora ana sing nungka lakumu. Rantin Bandung Bondowoso. Saka Wonosegoro. Ning ndi paranmu Rama Boko? Pamit marang aku artu mujana ing kraton Pengging. Ning ana sesasi lawase kowe ra bali, Rama. Rama. Tinimbang aku lontang-lantung ning dalan ora ana tujuan. Aku tak bali ning Wonosegoro wae ya, Rama. Enggal bali Rama. Wis ora ana salah sijine sing ngalang-alangi Prabu Boko. Damarmaya wis temekaning pati. Lega rasaning patine Prabu. Umpamane weteng kuluwe mlebu ing kraton Pengging sapa pawongan kawula cilik prajurit narakane praja duwe putra bakal tak padha kala mangsa ning ana sing tak angen-angen patih lawan Tumenggung ora ana sowan ing ngarsaku yen pamikiranku ora petak Aja kaget Bandung Bondowoso sing ngadepi marang kowe. Bocah bagus. Sopo kowe nganti alang-alange anggonku lelaki? Bandung Bondowoso. Bandung Bondowoso. Sejolan karepmu Munggah ing kraton Wonosegoro ngelingake marang kowe. Aja mbok bacotake kowe nadah tala mangsa dening manungsa. Wah. Aku ora oleh
nadah Talamangsa marang Ponang Jabang. Ning apa kowe ngoso ora ngole marang Prabu Baka? Ngartanono. Apa sebabe Damarmaya mengkening pati? Wis titi asine asok glondong pengareng-areng kabeh. Kawulane sing nandhut pasingala ateges duwe anak Ponang Jabang bayi. Kudu setor marang kowe. Ning dienati lan kajati ora gelem nyetor marang kowe, kowe ra reksa. Kowe buta bleger manungsa wandamu kaya dening Sardula. Mula aku bakal ngendhekake lakumu. Kowe kudu tak pendem urit-uritan ing tlatah Wonosegara minangka kanggo tumbang. Ya no. Anggo. Wis dadi sumpahe Prabu Baka. Yen Prabu Baka ora bisa nadah Talamangsa marang si Ponang Jabang bayi, tak pilih aku tumakaning pati. Prabu Baka. Aja tumindakmu sak karepe dhewe. Yen to kowe selagine urip bebrayan ing Wonosegara jumeneng dadi ratu. Ratu buta, aku ora bakal nrembakno. Wonosegara ora bakal tentrem yen to gurung tugel sirahe. Kowe Prabu Baka. entak rungokno omonganmu ngarep nganti pungkasan. Yen ngono awakmu iki minta sranane Prabu utawa ing kraton Pengging ing Damarmaya. Pancen bener kadang kinasih kalebu keluarga. Aku nyambung watang mutung ing Damarmaya ora nrimakno patine Damarmaya nunggak semi kudu bisa gantung sirahe Prabu Baka. Bantu. Iya. Yen kowe wong kang sekti mandraguna gak makan papak paluning pandhe sesaning kring. Yen kowe ora makan, hei paman bukaan dodomu. Oh, Tak tamai piandele Prabu Baka. rapalno ajimu aja nganti tumpangsu. Yen Gusti Kang karo jagat nuwake Bandung temakaning pati Jinora Ekodrat, tak bukae dadaku tamakno aji. Ayo. Mung sakmun. Mul. Kowe gelem ranan tumindakmu apa ora? Ngarep wis tak omongake marang kowe. Yen Prabu Baka ora bisa nadah Talamangsa marang si Ponang Jabang bayi tak pilih pati. Oh, sawe. Aduh. Aduh. Krungu tembang Mbok Bakul yen Prabu Baka Sekti Mahamara Mancala putra Mambata bisa ngolah malih ning layone durung tebletak jajal tak tutke ning diparanmu Prabu Baka.
rasane atiku kok ora kepenak banget. Ing apa maneh mang bengi aku mimpi. Ing gapura ana wana segara kono iki kene banjir bandang sing ora karu-karuan gedene. Ning kandhane wong tuwa-tuwa yen nganti ana banjir bandang. Nek gapura panggonmu manggon, kuwi bakal ana wahaya gedhe tumiba marang jiwa ragamu. Aduh, Nduk. Ramamu tolong ana, Nduk. Rara Jonggrang. Ketemu simpenku Rama. Kenapa apa Rama? Rara Jonggrang. Kenapa Rama? Aduh, kaya-kaya ramamu gak kuat, Nduk. Aja ngomong kaya ngono ta Rama. Tak wae patuton marang prajurit Joko ing pengging kang aran Bandung Bondowoso. Bandung Bondowoso njur piye Rama? Iki aku kena pusakane, Nduk, kaya gak kuat aku. Aja ngomong kaya ngono, aja ninggal Rara Jonggrang ta Rama. Rara Jonggrang. Nduk, Piye Rama? mung Rama njaluk siji wae, Nduk. Apa kuwi Rama? Rama njaluk patine Bandung, Nduk. Aduh, Rama. Simpenku mangbengi. Aku kelangan Rama Boko. Urane kowe tansah udan tetangisan ing Taman Kaputren Wanasegara. Kowe sapa? Nyuwun sewu saderengipun Kisana. Panjenengan menika sinten ngantos mlebet ana ing Taman Wanasegara? Aku Bandung Bondowoso. Bandung Bondowoso. Sejolan karep sampean nganti mlebu ana ing Wanasegara kene. Mbujung lakune Prabu Boko. Wis tumekaning pati Prabu. Mati. Boko. Kowe kok weruh kowe sapa? Aku putrane Prabu Boko. Kowe atmajaning Prabu Boko. Waduh. Aku njaluk pangapura sapa peparepmu? Aku Rara Jonggrang. Rara Jonggrang. Kowe sik kenya apa duwening bojo? Aku sik kenya. Sik kenya. Wong tuamu temekaning pati. Kowe ora ana kekanthi ora ana rewang. Mula aku sanggup ngrewangi ananing Rara Jonggrang supaya bisa bungah jroning atine. Mengko dhisik. Nganti kowe mateni marang wong tuaku apa kang dadi kaluputane Prabu Boko? Ngertenono. Pengging pendak asok grondong konang jabang bayi kanggo tadah telamangsani kadangmu Prabu Boko. Yen diterus-terusake menungso ing pengging suwe tansah suwe saya entek. Aku ndirasa welas. Apa maneh agawe patine kadangku Damarmaya minangka Nalendra ing pengging. Mengko dhisik. Kudune kowe mangerteni Prabu Boko iki buta ning dudu menungsa. Panganane ya manungsa. Yen wajar wae umpama Prabu Boko mangan bayana ing pengging. Yogene nganti mbok pateni kaya ngono. Ora dadi bayang apa. Yen raseksa Prabu Boko ning aja ganggu gawe marang tlatah pengging, kawula pengging. Aku kalebu
kadang Nalendra warangka dalem ing pengking aku kudu sabelo. Kudu sabelo mesake marang kabeh pandudukmu. Kaya Ning ora mesake marang aku. Aku kelangan romoku. yen kowe kelangan ramamu aku semedya ngewangi marang kowe. Mula lari tumusing batin ngarep aku njaluk pangapura segede pindho. Aku nyawang endah sulistane ing wandamu, aku kasengsem kayuyun tresna marang kowe. Kowe tresna marang aku. Umpama tresnamu tak tolak njur piye Bandung? Jagat saisine ngeseni suket kegodhongan barat lesus kados angin ing jagatku lumebu tanpa bebrayan marang raja kang alungbaya dadi sulaming bumi. Yen ngono aku duwening panyuwun karo kowe, kowe bisa tresnani marang aku yen kabeh kinabulan. Rara Jonggrang, yen kowe gelem tak pek bojo, tak pundhut garwa. Ning kowe ndek bebana utawa penjaluk. Sara dikaya ngapa? Abot dikaya ngapa? Bandung sumedya nglanggati nyajeni apa sing dadi kekarepmu? Kaya ngono. Aku mung njaluk gawekno aku sumur sing jerone 100 meter. Yen kuwi bisa kinabulan aku bakal dadi bojomu Bandung. Kaya abot tenan penjalukmu. Abot sangane rabi wong ayu. Jonggrang. Gusti kang murbeng dumadi. Ora turu yen to Bandung dikabuli bisa agawe sumur Bandung ing papan Wonosegara jroning 100 meter. Kowe semedya dadi bojo. Aku semedya dadi bojo. Rantin ing regol kono aku bakal gawe. Aja suwi-suwi. Iya. Assalamualaikum salam kabeh jembra prayangan Ilulu Banaspati ing manggon manca Pat Wonosegara. Bandung Bondowoso njaluk gaemu. Pung-pung gurung ana jago kloro. Wedhus kang muni iki dina tengah lengser. Tabuh siji bebasane. Tekono papan kene keruyun jerokno. Aku kudu bisa wujud sumur Bandung. Iya. Ternyata bisa nuruti apa kang dadi penjalukku si Bandung Bondowoso. Ora kurang akah, aku bakal njaluk tulung marang kabeh kanca-kancaku. Para wiyaga kabeh, dina iki aku njaluk tulung gawemu ya. Gawa watu sak kuat-kuatmu sak akeh-akehmu. Blekno nang jroning sumur kono ben si Bandung mati. Tak njaluk gawemu ya kanca. Rara Jonggrang ayu ning ala jroning atimu. Kowe kepengin ngalapati ning Bandung supaya kowe ra sida dirabi karo Bandung. Nyatane krotok bebasane watu segunung aku bisa mulya Setemajati munggah ing sakjroning sumur. Mengko dhisik. Aja kandha kaya mangkono to. Aku mung nodi. Oh nodi kesektiyane Bandung. Yen layak dadi bojoku kudu duwening sekti sing mandraguna tanpa tanding. Kaya ngono. Ning kasunyatane bisa gawe sumur kanggo ning aku. Aku nedya sadar cicak rawa bebasane ucapmu aku tansah ngugemi nglayani ning nyatane aku tetep tresna marang kowe. Sik ana maneh panyuwunku lho. Ana maneh. Ana maneh. Kowe ra mbujuk. Ora bakal mbujuk. Yen kowe bisa nuruti, aku bakal dadi bojomu Bandung. Ngomong bloko suda tak ranti no papan kene. Gawekno aku candhi 1000 cacahe. Ning suwengi kudu dadi. Kok ya tenan, kok ya abot. Ah sanggup apa ora? Apa welare? Yen suwengi kudu dadi. Ya kudu ganep para candhi iki kabeh.
sadurunge jago kloro metune surya kudu dadi candhi kuwi. Rantin tak gaweke candhi. Nanti Bandung. Ono-ono wae. Hai, gendruwo tetekan, wiltok jempri prayangan, ilu-ilu banaspati, titah kang morbeng dumadi, yen kinasih marang Bandung Bondowoso Turtono bantun, yen tori korang bantu kena pendone pangeran kriko. Iki dina aku bakal agawe candhi penjalukane Rara Jonggrang 1000 jajai. Aja nganti kedisian jago kloro, candhi kudu mari, patung kabeh kudu mari. Yo! Aneh. Jangkep 500, tengah 200, 300 gowang siji. Kamangka jalukane kudu jangkep 1000. Iki mek 999. Wah, mbok menawa kurang siji, Rara Jonggrang ora bakal duka, ora bakal muring-muring. Jonggrang! Candhine wis padha dadi 999. Lho, yen iki ora tak akal. Bak. Bisa kasunyatan iki. Yen ngono aku bakal njaluk tolong maneh. Para wiyaga kabeh. Njaluk tolong gawe mung maneh ya. Yen kowe duwe lesung lan alu tutuken, yen kowe duwe petek padha bugan. Ben wurung apa kang dadi panyuwun si Bandung Bondowoso. Njaluk tolong ya kanca. Esemu agawe tronyening atiku, mesti kowe gelem. Gelem? Wis rampung anggonku gawe. Rampung kepiye to Bandung? Coba diitung maneh. Ya tungene kowe ora percaya. Kurang siji. Takone kurang siji. Mosok 1000 kurang siji kowe gak gelem tapek bojo. Aku wis kandha abot sanggane. Ning nyatane kowe ora bisa nuruti aku. Tetep kowe kurang jangkep ana ning candhi. Aku tetep njaluk jangkep. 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 Ora ono siji loro, gantine siji. Kowe! Jonggrang! Mbok menawa wis ditiwancini. Jonggrang dadi candhi, jangkeping 1000. Rumangsa kedosan, ayu dadi patung. Ora dadi kaya ngapa kenek kanggo pengiling. Candhi 1000 kowe prawan. Urung nate kedemok dening para priya. Mula diseseni gletrek lan pater bumi Wangkasa. Lelakoning Bandung Bondowoso agawe Candhi Prambanan.